kowe Kang. Unik. Priwe kowe? Ceritane waktu semono lagi sholat tasbih. Kan gantian cara bahasane engko jatah nyong, terus engko gantian liyane. Waktu semono nyong karo Kang Basir pensian apa? Endi ya kene lah. Pensian. Pensian apa ya? Nyong kon Mbak Tiri lah istilahnya. Kok gantian gitu. Hmm. Nyong ngimami Kang Basir Mbak Tiri ngancanin kono karo santri putri kira yang kono. Lah waktu kowe Kang Basir ngimami nyong Mbak Tiri sandinge. Terus itu sujud kayak dia kan sarung kayak dia sujud krek indah banyu kerum suara krek apa gue lo baru kayak dia lalu gerak gerak gitu cuek sarungnya iya baru cok pas lo kan kangen nih makan makan lo mak lo sampai tak kili sekili jelek. Aduh sarungan. Terus sampai gak sujud bayat akan rampung. Iya, mau sebatal ya, mau ngamal lagi. Terus kerasa semek lah ya, kerasa sini ya. Orang, wis kemek kayak gini ya. Wis kemek, dilepas orang kan.